Ya. Sampai ngociwat gawe sengsara.
dalem kang mulat wusana niro sutra manca warna lelangan beksan ongke maneka kang sulistyo ongke kanan kiring mripate milang miling esame ngujiwat gawe sengsem kang mulat wusana niro sutra manca warna lelangan beksan ongke manekang sulistyo ongke kanan kiring mripate milang miling esame ngujiwat gawe sengseng kang mulat busana niro sutra manca warna lelangan beksan
Muslim.